ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kon kok iso mulih nggo wedokan koyo ngene sih, Mat? Kon niku mang lak tak kongkon budal sekolah sih. Sekolah sing bener li. Cek iso dadi dokter, cek iso dadi pilot. Lah kok mulih-mulih nggo arek wedok koyo ngene. Nek golek arek wedok iku mbok sing genah, sing memper potongane. Lagi arek wedok iki taun piro, Mat? Kelahiran taun piro iso SD ae? Adik kelas. Astagfirullahaladzim. Adik kelasmu koyo ngene. Iso njaluk rabi ambek adik kelas e, Dik. Adik kelas e koyo ngene ne. Iki adik kelasmu iki angkatan taun piro, Mat, eh? Iki iso ngomong apa gak sih, Mat? Wong ki, Mat. Hah? Astagfirullahaladzim, Mat. Lek nggudu bapak karo ibu iku mojo nemen-nemen. Sekolah sik sing pinter. Rabi besok lek wis nyambut gawe. Lah lek gak nyambut gawe rabi lho. Lah awakmu mangan melok aku. Duit melok aku. Lah bojomu iki kate mbok ingoni melok aku pisan. Aku ngingoni bojomu iki. Lek njaluk rabi saiki. Astagfirullah, Mat. Bojomu kok medeni ngene sih, Mat? Tak telo-telo kok medeni. Astagfirullahalazim, selamat rek. Wis aku gak setuju. Pokoknya kon sekolah saya sih bener. Kono, iki oleh nomet. Golek wong tuane ya opo iki, Mat? Iki jenenge sapa, Mat? Pacarmu, Mat? Iki jenenge Jumani, Wayu yo. Jumani? Astagfirullahalazim. Iku jeneng tahun 70-an pian, Mat. Lah kok iso arek SD zaman saiki jenenge Jumani sih, Mat? Hah? Wis kono, Mat. Oleh nomet. Apa no sih iku wakil presiden Indonesia Kuat Ma'ruf. Kok Kuat Ma'ruf? Ma'ruf Amin. Apa no sih iku nama-nama presiden Indonesia. Kok iso njaluk rewabi? Lah njaluk rewabi sak kalat, sak tek sak nyet njaluk rabi. Sendik gowo mulih koyo ngene. Mat. Lek golek arek wedok iku mbok sing pinter lili. Sing memper ngono lho, jak buku gak ngisin-ngisini. Lah kok iso arek wedok koyo ngene, Mbok? Gowo mulih, kate mbok rabi lho, Mat. Dek. Iki lho, Dek, anakmu, Dek, selamat, Dek, njaluk rabi, Dek. Metua ta? Wis, Mat. Oleh nomet. Iki kok golek wong tuane, Mat. Ojo gawani wedok aneh talanan. Sekolah sik sing genah. Kono, oleh no. Ayo, pamit nang bapak. Salim nang bapak. Wis gak pamit-pamitan. Aku mau pokoke lek awakmu rabi sik, sekolah sik genah. Soleno, Mat. Anake wong iku oleno. Bapak iki kepingin nyekolano awakmu sampai dhuwur, kuliah D3, S1, S2, S7. Lah kok iso awakmu mule-mule nggo arek wedok njaluk rabi sih, Mat? Mbok golek wong wedok iku sing genale, sing sak umuran, sing sik enom. Lah iki ngene iso mbok go mule, mbok dudono wong tua mule. Ya Robi jenenge sapa iki? Hah? Iki jenenge Jumani. Jumani. Ayu kok ngene kok. Aduh. Sekolah zaman saiki janane aneh jeneng Jumani. Dek, anakmu Dek nemen Dek. Nggo mule arek wedok koyo ngene Dek. Mat, bapakmu wis bodoh. Sekolah yo ora tutup yen. Tapi yo gak bodoh-bodoh nemen Mat lek golek wedokan Mat. Astagfirullahalazim. Kok iso mule nggo arek wedok koyo ngene sih Mat kok iki Mat. Lah iki sekolah SD iki angkatan tahun piro Mat iki Mat? Lah kon 20 tahun. Lah iki koyo astagfirullahalazim. Iki iso ngomong apa gak iki Mat pacarmu iki Mat? Lah kok iso njaluk rewabi. Sekolah gak kena wedokane yo gak kena pisan. Lah awakmu kurang kerja, sekolahmu sik kurang setahun. Heh. Lah terus melek rabi. Sing ngingoni sapa? Sing belanjani sapa? Kate mbok pakane apa iki bojomu iki ya? Heh? Lah kon duwe njaluk aku. Jajan njaluk aku.
bontot sing njaluk aku, mangan sing njaluk aku. Lah kok kate rabi. Lah terus genge ngene iki, bojomu iki sapa? Eh? Astagfirullahalazim. Bapak iki sik dawa le karepe le sik dawa, kepengin nyekolano awakmu sik dhuwur.